Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasrahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah kowe ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Niwang Sukmana mangadili luwih ana sasmintaning sun. Iki kok kaya ning Tempolang ta rasane aku ning omah. Teng Klonthong. Bapak, piye to, Le? Sampeyan kok lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem. Gandeng kowe iki sing ndek omah. Nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur, aku ya urung wani lungguh dhuwur. Aku ki anakmu lho, Pak. Aja aja duwe pikiran sing kaya ngono. Lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono kuwi Togong sia-sia. Lenggah nginggil, Pak. Lenggah nginggil. Kali kula tak benake mik. Iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake to, Le. Sampun, Bapak, sampun. Wilujeng rawuhipun, Pak. Pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng sik tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku, Le, cah bagus. Pengestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mas Petruk wilujeng slamet, Gong. Pangestuku tampanana ya, Le. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndayana ing kasantosan ampawa ana kasantosane lahir batos kula. Iya, iya. Sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah neng uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa, monggo bareng tak cocoke karo Gareng, Gareng ya mbok undangi, Petruk ya mbok undangi. Iki jane arep ana apa to, Le? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye, Le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ha ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Nggone bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlocot. Oh, karo wong tuwa ora wis ngonekke dengkulmu mlocot. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samubarange. Ora sok di apa diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Heeh. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Ha mergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming, ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ha iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk, ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ora ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Heeh. Terus sirmu karepmu, aku mau to disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Heeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajeni karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri, aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom, ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh iki lho, Pak. Arep aku dukuh pethuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royom. Apa? Gotong royom. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepyake para warga ora mung ngepyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik, Le. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gendel, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Rumangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuhane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, kaya apik kuwi. Tak unggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 yuta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis bathi. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becikke. Maksude arep tak luwihke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Gareng karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi. Mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggep Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Ngene gareng kuwi dusune, sanggon-gon cah nom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngrusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asline nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-ndlokke. Ngeget-geti wong nyam. Sapa-sapa dilak-lakke ora. Ngono, cagak tuwaking negara. Mula kepinteraning cah nom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kaya aku lho, cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba. Ah, narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti isih nganggo wis terpercaya ora. Mongko negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Ning aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Ning oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul, aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sapa? Ha iki? Sena Tudrak. Lho. Sena Tudrak. Kae ora Sena, kowe iki jenenge kudu Sena, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tru. Ha iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ning wis ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Pak. Sing sing dirembug ya, Pak. Heeh. Dicupet semene le padha nguduk rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iso bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Dadi mung ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku, bojoku ki malunga ya, Pak. Nendi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhewe malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat Kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis awan ki wis ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Rek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Wah iya, waduh, saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku ning ngarep dhek ning mburi. Oh, le njukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek mamah maem ki suwe, Tru. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong rak untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung rembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ententane dombeni. Aku jijik. Oh. Heeh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung, adem banget. Aku terus ndekem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringin. Dul desa arang adem lho, Pak. Oh, iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing ngisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang ta, Pak? Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki terus tiba-tiba iki wengi kuwi dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang-walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa, Pak? Maksude piye? Ha kuwi muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi. Ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa? Heeh. Esuk utu-utu bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar, golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus, ini penem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah. Tak takone ora ana pelem jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung, rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan, arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Hah, aku arep nyuwun prisa karo bapak. Nek bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki mbiyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ha ta? Iya, biyen biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Ha kena ngapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggep elek. Aku mbiyen ki kakangne Bathara Guru. Wah lah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan, ora. Rektor, rektor, udu. Dokter, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kena wae mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat. Anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya kudu iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane nang Kayangan. Heeh. Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Kok ketemu Cak Marlis iki ngapa? Lho jare Kayangan Surabaya. Wah, budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo cebongan? Wah. Suralaya karo cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi Kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet ket biyen. Apa kuwi yang diwastani Kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora bernah ora. Ah dudu piye? Ha iso ora. Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Mun aku nang ngisor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi Kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala, kowe munggah neng Kayangan Bagong. Andra ingkang puspita. Nek guyu-guyu Mar. Rasah diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Mbok. Kene mung tak dolani ngono gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Kowe iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti Kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos Kayangan, sing ngerti dalan anjok enten Kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing Kayangan ketemu kalih Om Guru. Lho. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Wih, oh menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim ngantil raimu apa piye? Lah kowe ngapain dingluk-dingluk ngantuk apa? Ora. Alang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho, Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aku ora sudi ngaku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau. Mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora dong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu Dipa Kusuma, Dipa Nirmala, Dipa Nirmala kula ora trima. Aladene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kari bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timun mungkuk jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning ndrene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki mung takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira nekseni ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta iki. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo men. Oh, wis kurang ajar kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mar. Saking ambaning cangkemku. Aku iki nek ngambok blup langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Blegegekugek sadulita mel mel. A a a a. Ah. Bathara Guru padha raharja sapraptamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur pukulun. Iya iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana panakawan niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk pukulun. Iya iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya keparenga kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Ah blegegekugek sadulita. Yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing angka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya. Panyuwun menapa, Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedhaharaning kayangan kang aran Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung merga aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilane atimu, kowe meneh ana Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong, dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba amung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget yen ta sira kepengin tumuruning Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Ponokawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Ponokawan Bagong, bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita, lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kelawan jeneng kita. Ponokawan Bagong, piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja Pak, wis tinimbangane aku ngasorke derajate bapak, tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wis rasa, rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak, ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nang ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat sranane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Pukulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan lara-lara terus kok. Kakangne kok diar digadekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenan nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno, Reng. Us. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong jambu dipa nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja diundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak, martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Oh, ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kono ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut ning narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, penusukan-penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungsa. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku kula ora trima. Sumpah, ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswahe kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki iki dewaning para dewa. Ora wedi aku, aku iki genthone para gendro. Nameng ditandhingi karo dewaning para dewa aku ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petuk. Dibesmi iki diobong. Lho, weh, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula Pringapus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong pedukuhan Pringapus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuh ing para dukuh iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuh ing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Ya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, saniki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Oh, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger lemu. Cah siji kok papat. Aku ngerti maksude kae. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piyayi alusan kok. Pun kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol tok iki lho, Truk. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sitem barang e. Bukit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-raweran les malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetesing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi KB. Heeh. Kok sosialisasi KB piye? Metu njaba supaya ora. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dakjok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, ning kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitik, pitike ora ngendhog. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi engko penonton duwer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal se, mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel, ning nganggo duga-duga. Wani ya wani, ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener, kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel. Ora ngeyel, Mas. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange, padha menungsa semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa ming putih rambute tok. Cukur sisan. Bodhe mben bapak tok terke cukur to, Pak? Terke wong. Heeh, tak kon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep mung ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengkah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming Bagong bangun desa. Mula ana tetembungan girilusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah ya nggo bayar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk, tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukuk. Wah, kowe ndelok wayang ming ndelok gayeng tok. Omong arep gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong troco. Saru troco sakapenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Heeh. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa arep didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap, nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru. Ah. Paham to kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tak tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasrahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, iya. Wis asa. Ya mek aku titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa mung titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya mbelani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sing arep belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak toi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Hero iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu, udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kok ngene meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang ngisor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bengok-bengok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Kowe kowe kemeng kari nonton kaya ana CD VCD AB. Wow. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe sih ana. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek mateni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Heeh. Kuwi nek dipajak biasane sok yung ngono. Terus metu Pak Jenat. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Heeh. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Truk. Wis, wis. Duwe ta Truk kowe duwe nang omah. Syukur. Engko pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cethok ra iso omahe elek banget. Ya Truk mulih ya Truk. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Truk ya. Heeh. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut engko ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit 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 ngono, Truk. Oh iya. Nek nyetel tukokno pulsa ya, Truk. Wah. Ayo padha karo ngebot-boti aku. Ambe nyetel anu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik. Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan kowe DC adine ngene kok nesu. Ora ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Nganggo senter. Senter senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak, ono masuk kono. Nek arep nganggo salon sing min karo plus digathokke min karo plus ya, Pak. Truk ngerti ta, Truk? Ngerti. Aku ora ngerti, aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar, sabar. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagongan karo wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB, CTB. Ngono ya, Pak. Ya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa? Ya saiso-iso tak tandangane engko ndak dikira aku kuwi wong loro saudon telu saurupan. Lamun masa prawira diktaya, prawira diktaya. Uranggana magawe gelarira wang wang. Oh. Ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lan panjenengan ulun, ulun Bathara Indra Bagong. Weh, lha iki pancen Bathara Guru ki ora ming lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuwaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelem retangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nah yen kowe ora kepengin entuk pelem retangga jiwa lan jambu dipa nirmala, aja takon dosa papan dunung kumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Ponokawan Bagong. Ing kagat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh. Wis dadi niate atiku, Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abok arep gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah. Ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku, kowe arep mbumi angos, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, leno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dendam. Lho, dewa ki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang. Maju. Lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. Nyo. Oh, gleleng ya. Nyo. Mati. Ayo maju. Petro. Iki ngompo sing teko kira ki? Nanti reng arep mulih aku terus. Mulih. Bola-bali kok arep mulih wae. Aku muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Mbok wis kek mulih prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa. Aneh, Tru. Aneh piye? Ben ajaib, ben ajaib piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro. Loro gledak ya, Terus candak aku diantem meneh. Ah wis anu aku ancang-ancang aku. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gaweaning para dewa, Tru. Heeh. Tanem ki ra kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Heeh. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kono dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol, lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti, keneng. Mati we. Antem dadamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggat, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku. Aku ora muntir sisi-sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo males. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya, iya sabar, sabar. Ayo ngantemo. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar, nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora usah dadak kowe ngedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Waduh, waduh, waduh. Modar ora kowe. Kapamu kapan kowe? Edian gugu karepe dhewe. Waduh, waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong sajae wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem ditunggon dodon ditunggon sirah. Engga napa? Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Weh, lah kok dadi panakawan kok sak kepenake dhewe. Wah, lah dalah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dawa banget iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri. Dipati. Yama Dipati. Ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adhiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis tak jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangkal kayani mati kowe. Ayo. Ah. Woi. Oi. Woi, waduh, waduh, Bagong becak. Modal ora kowe. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Wah, diremet sak kayang. Terus? Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawula aku apa? Ora ono mesake karo kawulamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing dikon nyemprot iki lho. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Disiap-siap tenang ngene. Ngono ra metu digedhek cengele, Tru. Ayo ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Ampuh kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong mburiku. Wis ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki regane. Oh, mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe aku arep mlumpat mah kecemplung. Tru, gentane sik tak adus. Wah. Wah, kesuwen. Oh, iki ngono nek ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng kae. Gareng celaka matane wis kewalik ngono kok. Arep mulih aku. Ambok ge mulih ket mau kok ge mau arep mulih ora. Lah lah lah. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Utus. Kok mundur? Bathara Guru maju tenan e. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dheke loro, terus sing tangane dheke loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apike-apike? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora pokoke Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo Pak, ketuasan, Pak. Bagong sampun damel wirang kula. Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelem pertangga jiwa Jambudipa Nirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne, ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Halo wong dipangan ya. Martabat. Martabat, martabat. Kowe cara sekolahe cerewet. Ayo mulih, Tru. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesakake tenan. Heh? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasah digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong, aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak, aja ya, Pak, aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Gong? Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semar arep mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gek renang ya, Mir. Wis iki, wis iki. Condrodimu kuwi apa? Kolam renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungsa. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Ah wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ming ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok pukulun. Kula iki sagah dados lirunipun adi kula, Bagong. Kula cemplungke kawah nggih mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha wis ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Ya arep mulih wae. Ah ora betah ya, Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mang kanthi teng kayangan, mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun walen Semar kalih Gareng kalih Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk Gareng nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis gong keri ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Ming kalih ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kono mangkano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Tak pateni. Mulai ya, Tru. Ya ayo. Mulah mulih, mulah mulih ora. Menawi ngaten tetela sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Nek ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Nek iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ora entuk nangis. Aku ora entuk nangis. Aku kudu tetep tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep sowan Pandhawa mesti malah didukani luwe-luwe Ndara Werkudara engko nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine. Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu ro kakang-kakangmu beda apa wis wita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya aku. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukun apa ya? Ane kok mah dinehi nomer. Monggo aku wis ados kok ngono ora tau tuku ya mung kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Ah, kelingan aku. Aku isih duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok, adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ora iso ngewangi adimu, wah tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi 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 wi. Kan kembak-kembi kaya silit pitik. Ah. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teka, Togok. Aja kaget ya sayang. Aku ngaturke bekti ya, Pak? Ya tak tampa. Ayo cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdhemu Bilung. Pakdhe Bili, bilang. Pakdhe Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakdhe. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan Siwa ki saya lemu saya saya tua saya lemu. Heeh. Heeh, omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Heeh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan wah. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Heeh. Le maringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Heeh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Heeh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Heeh. Wah, apik. Anggere jam 2 titut glung-glung titut. Manuke metu to? Heeh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora, ora aneh-aneh senengane omongane iki tentu trebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakdhe Bilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya mung wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ora masalah waton ora dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Ha, aku entuk sasmita serate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Ha, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medhun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru kuwi. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem, ning njaluk syarat, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru ak tantang, Dik. Wah, Bathara Guru ki to tantang. Oh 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 oh. Oh ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune kok. Gus. Lambe kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku mlayu, dewa-dewa kalah karo aku. Mosok? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karo aku. Ha iya. Oh, mundur aku lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra Dimuka. Ah, bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo nang omah kene mbanguna desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye Bagong aku patenono. Wah, Bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak? Bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Kuwi ngunekke Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampean ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa diterang, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing tragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critane kok. Pakde. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Gok? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Edian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka, aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Wong ngongso to, Gok? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki. Merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot nggo uruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermak sik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Lara ning ati ning kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Eh, Manikmaya. Semar balik ki. Ora lho balik untal kowe, ngono gak? Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik-sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gok. Oh, lara ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulih kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gok. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku ewa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho gak aku. Engko tak dandani wedok tak kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwelekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggaet cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya? Ha iya. Oke, oke jos iki. Ngene ora aku kok le malik piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malik ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe nang kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tau munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya, Gong. Heeh. Ing Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa ya, Gong, mas cangkeme digoceki? Menengo. Ki Lurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuning ki Lurah Catugara ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satria ing Madukara. rasa wong iki. Kowe iki wis malik. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Ediane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tege. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tege. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mirah baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah, nek kowe cara kaya ngono kuwi munggah ning kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Gek. Nggih, nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayiwangan to, Gek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing walik. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak-jublak suweng. Suweng iting gelenter. Sik, sik. Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye to, Gek? Nalikane raing dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokean gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek, ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsu nilan padha katang ayataya. Kowe iki suluk apa? Tegek, aku bingung Tegek. Ah, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kanca nang gisih gembira, rap-rapan nyune segara. Janaka ki ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem. Lasem slindro patete 6 Tegek. Nggih, pun rika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Tegek. Nggih, ngatos-atos. Tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Disia-sia sia-sia ora. Ah, mulih wae aku. Mulih ngono ora. Aku budal ndhisiki laku to, Geng. Ngatos-atos, ngatos-atos. Wah, iki ki ngopo? Ora ana wong apa-apa kok diantem. Togok cangkemmu, Gok. Sing ngangkut niku sampean. Jano plinteng. Cakel ding iki. Lali aku. Gerakan mumpung dadi satriya arta bungah-bungahke. Kejegluk ngambah dirgantara sumusuping sumusuping imai mantok sumusuping tengah-tengah ben sigra dedel del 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 ngambah dirgantara sowan ana ing kayangan Suralaya. Pukulun. Aja lali aku kok swara Bagong terus to iki. Pukulun. Kula ingkang sowan pukulun. Piye to kae carane kae? Ngantos wonten raos sangga runggi Indra wonten timbalan dedaran katur Kakang Ismaya ya ngatuwa kita aturna marang ngersaning Kakang Ismaya ngriki ngestakaken dawuh kula. Semare kaden prayitna sumuriris oh. Tenan to iki ah. Tak kira kowe iki mung lelamisan. Men supaya atiku lega, atiku seneng tumuli kowe etok-etok nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenan. Iki eneng woh-wohan. Pelem mertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo. Kaliyan Nala Gareng Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gonjang-ganjing langit kelap-lapaton. Lir kencanging risang mawe gandrung. Datan graita Klurah Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar jambu dipa nirmala palemertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ingkang neniwasi dupian dahar palemertangga jiwa jambu dipa nirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara Lurah Semanala garing tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Wah. Wah, wah, pripun to, Di? Wah, berkencang warudaya Mbak Pak Pong, Mbak Pak Pong, Bu Bala kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngantos mekaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedaharan ingkang sampun cinarem daru beksi wisa racun. Panakawan sami mblasah kados mekaten menika dos pundi Dewa? Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit. Tumunten badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan. Kuwandaning panakawan katelune papan ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuwandaning panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra.